Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadirat al-mukhtaramin wal-mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulia agen. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun simbah Kiai Juremi, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Agus Ahmad Yani, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Rama Ki Haji Irwan, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Rama Kiai Haji Muhammad Rais, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Wahno. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Dr. Andes Kiai Haji Mukhtasor, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula taati sedaya fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Wadas Wetan, ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira tim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kandangan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Heri Nugroho Esos MM selaku camat Kecamatan Kandangan, hadir kanthi langsung ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak AKP Sugiono selaku Kapolsek dari Sektor Kandangan beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Letnan Santoso selaku dan Ramil saking Koramil Kecamatan Kandangan beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa, desa Wadas. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Yahman selaku kepala desa, desa Wadas beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Jenengan guceng mesem, Pak Lurah malam Brebes mili. Kami warga masyarakat Wadas Ndera Belo Sungkowo, Pak Kades, mudah-mudahan almarhumah ibu ingkang nambe mawon kapundhut kirang langkung gangsal dosa dinten kapengker, mudah-mudahan dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun gampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Nggih, dados niki menawi masa idah niki dereng cekapan Pak Lurah. Dados kepala desa kita Wadas sak wetawis tesih dudo. Mangke niki sempat lirik-lirik kula. Ning dalem matur jangan saya sudah berpawang. Insyaallah Pak Kades atas kepemimpinanipun panjenengan,
yang telah berjalan baru dua periode menika, mudah-mudahan panjenengan beserta keluarga besar aparatur pemerintah Desa Wadas, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, tansah beto manfaat maslahah ugi barokah allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar menyongsong 1446 Hijriah bersama keluarga besar Wadas Wetan inggih pun menika Bapak Wahdiono dan seluruh keluarga besar Dukuh Wadas Wetan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge suksesnya Dukuh Wadas Wetan berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia keluarga besar Wadas Wetan dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Wadas, pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula muliakan, Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggakan, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-remaja Masjid Musola wonten Wadas Wetan ingkang kula banggakan. Ugi mboten supe dumateng kebanggaan Kota Magelang panjenenganipun grup Qasidah Kasima dari Secang Magelang. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Kasima Secang Magelang. Mudah-mudahan tambah ing sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah, mugi-mugi sakit istiqomah allahumma. Mboten supe dumateng sedaya keluarga besar Jamiah Masjid Darul Mubarok, keluarga besar para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, pun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng adek imane sing jejeg, sing lungguh lenggah gliasah, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi butunan ilang butune, sing lagi loro mata ilang ilang larane, pun paringi sehat wala afiah, dipun paringi umur ingkang barokah. Sedaya santriwan santriwati, jomblohan jomblowati, mbak kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing dudha randha enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga padha cepet cepet entuk rejeki enggal tindak haji allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Ternyata Gusti Allah sampun ngendikaaken laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kula panjenengan sedaya lahir teng alam dunya dalam keadaan sae-saene bentuk. Pramila kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, kullu mauludin yulatu alal fitrah, keadaane sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan radiyatan mardiyah, harus dalam keadaan ingkang sae. Mergo dino ganti dino, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun, jatah umur tambah, nanging kesempatan urip teng alam dunya niki sudo, berarti tahunnya sudah berganti, kita harus menjadi orang yang beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Jangan sampai memperingati tahun baru, tahunnya pun gantos, nanging prinsipe aku masih seperti yang mosok tahunnya pun ganti kok kelakuane akhlake masih begitu-begitu saja, malah esi podo karo sing wingi, rugi dong. Namanya ru
rugi. Soale ternyata sakjabaning menungso ono makhluke Gusti Allah yang hidupnya paling sadar diri ketimbang menungso. Sinten makhluke Gusti Allah sing paling sadar diri? Namanya setan. Saking sadar dirinya setan, setan niku bersumpah. Dipun abadikan tenggene Al-Qur'an sumpahe setan, fabima ahwaitani la aqutanna lahum siratal mustaqim. Setan ngucap karo Gusti Allah, duh Gusti, gara-gara jenengan menghukum kula, saya dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dari sorga goro-goro Adam, maka kula bersumpah nganti kapanpun kula bakal ngalang-ngalangi Adam lan sak keturunane supaya mboten pikantuk dalan kang lurus. Begitu sumpahe setan. Kenapa setan kok bersikeras segala daya upaya kepingin menggelincirkan kula jenengan teng neraka? Karena ternyata setan sadar diri uripe teng alam dunya niki mesti teng akhirat setan niku bakal mlebet neraka. Mbok ya aku ki direwangi to, Bu. Mung nambahi rokok tok ya kok pelit jenengan. Ulang. Jawabane yo. Ulang. Ning sekedap jujur mawon Pak Kadus, Pak Panitia, kula niku kepingin mencolot teng mriku. Sekedar, tapi setelah saya meniteni dan mengenengeri, niki panggung boten nonton alternatif jalan kangge teng panggung ngandap niki. Bopong, se Pak Kadus ora usah mawin datak pingin bopong kulo. Kaleres hari ini bojone kulo nderek ngaos. Nanging tenang, saya bukan model kiai yang suka cari sensasi. Datak malah ngundang bojone kula kon gendong, malah kesenengan jenengan meriksani pengantin anyar mesra-mesraan. Dalam mohon izin kalian Pak Dahyono ketua panitia, lajeng keluarga besar panitia Wadah Setan, kula pareng nggih pindah teng andhap mriki. Sik kula tak cincing niki kula. Tak muter niki nuwun sewu. Sale jamaah teng wingking mboten saged mriksani rayine kula. Mboten. Dalem tak mlampah piyambak. Nuwun sewu niki nggih. Ngapunten. Aman. Siap. Cih. Nuwun sewu. Niki pengajian namanya turun panggung naik panggung. Nggih mboten napa-napa. Ora usah dituntun-tuntun ngono kuwi to. Sinom aku kok 28 tahun kula niki. Jen, aman. Lah, ngeten niki to. Saged ketingal niki. Raine kula cetha. Sak merongos-merongose. Ah, pun mboten merongos. Ah, pun ayu. Ora tambah hayu piye wong dina-dina kramas kaya ora. Jek, saleh wingking mereka niki ternyata ngajeng masjid. Masjid apa semene? Darul Mubarok menika mergine nikung. Dados kata sangat ingkang mboten saged mriksani raine kula, mangke wong panggung sak luas niki kula tak melayu-melayu lek ceramah niki Pak. Alhamdulillah niki demi panjenengan Bu. Ben saged mriksani raine kula. Kula nggih paham jenengan rawuh teng mriki, insyaallah modale kan kathah.
Betul. Insya Allah makom derajat jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Amin namun beten apa-apa. Tak ulang. Insya Allah makom derajate panjenengan ingkang rawuh wonten mriki langkung dhuwur, langkung inggil, bakal langkung mulya ketimbang mumpuni. Sing banter mawon ra apa-apa. Kenapa makom derajate jenengan lebih mulya ketimbang kula? Soalnya jenengan rawuh ta mriki malah modal entek akeh. Nggih bayar angkot, bayar bis, durung tumbas bensin, dugi mriki mboten keduman panggenan tuku kloso piyambak leres. Putane jajan jaluk tuku cilok pentol. Sa SSC betul. Sampai kadang parkire yo bayar. Leres. Rawih jenengan ta mriki modale kathah langkung mulya derajate jenengan ketimbang kula. Kenapa makom derajate jenengan lebih mulya ketimbang mumpuni? Lah mumpuni dugi mriki kan jelas ontang sing ngamplopi. Berarti kan bisa jadi malah niate panjenengan langkung tumoto bakal langkung suci tur tulus ketimbang kula. Bisa jadi kula niki dugi ta mriki niate ngarep-arep amplop. Lan jenengan rawuh ta mriki namung kepingin ngalap barokah saking berkahe pengaosan dinten menika pun rawuh kalian para kiai. Sampai hari ini Pak Camat sudah menunjukkan toleransi yang begitu tinggi, walaupun beliau benten kali kula panjenengan sedaya nanging tetap hormat teng pengajian. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuh, ndak tadi perintah kon keprok barangan kau ini. Mulau wau dalam dipun paringi pirsa kalian Romo Kiai Agus Ahmad Yani. Kula maos wonten ing asmane Pak Camat niku hak titik sinten Pak Camat Har Nugroho. Hak titik Nugroho kula mbatin. Camate niki gaje mantep wis nggo lunga haji ngaten niku kan. Hak titik Nugroho kula mawase niku Haji Nugroho. Jebule hak titik Nugroho niku hane niku Heri. Boten menapa Pak Camat. Hidayah niku boten wonten ingkang pirsa. Jangankan nun sewu Pak Camat, ternyata Kanjeng Nabi mawon niku boten kagungan hidayah. Sing kagungan hidayah namung Gusti. Niki kula gadah crita mbiyen 2015. Ternyata biyen kula ngaos teng satu daerah tapi tidak saya sebutkan nama daerahnya. Hari ini Pak Yai, Pak Lurah, kalau satu daerah atau nama seseorang disebut secara langsung, kadang-kadang orang yang bersangkutan tersinggung. Apalagi model-model zaman viral. Sekali niki public figure salah ngucap utawi kepleset ngomong, waduh, ki lambene mumpuni iso langsung mlebu kerangkeng. Saya ngaji tahun 2015 pun undang pun kalian panitia ngaos wayah dalu. Kula dugi niku jam 8:30 dalu, cekapan ngaos jam 11. Ada bapak-bapak niat ngaos begini, ya Allah, kula tak mangkat ngaji ketemu karo mumpuni tujuane niate kula ben pikirane tenang. Soale kula niki lagi kesangkut sak pirang-pirange utang. Dados kula kepingin mangkat ngaji ketemu mumpuni ora kudu kula langsung oleh rejeki njur nyarutang. Sing penting kula ngaos pikirane kula adem. Nggih sae tujuane ngaten niku. Dan ternyata setelah ngaos sareng kali kula wayah jam 11 piyambake kondur, kula nggih wangsul. Ternyata piyambake anggen kondur nyarangi wangsule kula. Mboten sengaja piyayine meriksani plat nomor mobile kula, tekan ngomah diapalaken teras plat nomor mobile kula nggo masang togel. Dan jebule alhamdulillah metu.
jujur duit menang togel terus genyarutang. Lewiane nggih nyarutang jebule nggih tumbas kula kopi teh terus tindak tenggene gubuke kula. Niki kejadian 2015. Tindake pas dinten Jumat kepanggih kula sesarengan bapak ibu e kula lengkap antuke ngendikan nggih sae. Mbak mumpuni sepindah dalam silaturahim kaping kalipun dalam badhe ngaturaken agunging panuwun. Loh anun kangge napa Pak? Wong kula nggih malah nembe tepang panjenengan. Ngeten wingi kan jenengan ngaos teng dusune kula. Alhamdulillah kula pas nderek pangkat ngaos. Tapi wektu niku pikirane kula putek sangat mergo kula niki lagi kesangkut sak pirang-pirang utang. Elah wangsule kula sumrep plat nomor mobil jenengan terus tak pasang togel jebule metu. Lah duit menang togel terus teng kula nggih nyarutang. Lah niki lewiyane nggih tumbas gula kopi teh kula ngucapaken matur nuwun monggo jenengan medang. Plus kula badhe tanglet niku kinten-kinten nek menang togel kok nggo nyarutang niku duite halal napa mboten. Saderenge tak pangsuli pancen kula tanglet jenengan agamane napa Pak? Kula Islam tulen. Nggih, pangapunten, Pak. Jenengan berarti kan pun mukalaf kawit mbiyen. Berarti jenengan pun saged mbentenaken mana salah, mana benar, mana hak, mana batil, ndi halal, ndi haram. Lah tapi kok jenengan malah tangleteng kula kuwi judi nggo nyarutang halal apa ora ya pangapunten, Pak. Namanya judi bentuk napa kemawon, caranya sampai hasilnya kuwi haram kabeh. Kok wani-wani nih jenang takon ke duit yang gonya rutan halal apa ora? Ujar kulo halal mbak mumpuni, bisanya halal. Lah sing gonya rutan kan sing tak pasang plat nomor kiai. Kulo mbatin apa ujar-ujarnya kiai nggo tutup geni neraka apa? Ning gara-gara kejadian niku akhire alhamdulillah dugi sak menika nambah tali pesederean kula paringi pirsa nyambut gawe napa kemawon sing penting halal carane halal dalane sing akhire piyambake njur belajar innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian badan, kesucian manah, apa malih kesucian rizki. Tak tanglet niki kali bapak-bapak sing kawit tau mriksani kula mboten kemedhep. Sale kula mlampah mriki bapak-bapak bisik-bisik, "Oh ya member mumpuni dadi pengantin anyar mlakune beda." Resiko dadi pengantin anyar sampai mlaku ya dititeni. Niki kesepakatan Pak, ngapunten ingkang kathah. Mergo jamaah niki wau Pak Camat ngendikan di atas 7.250. Berarti niki ngaose mboten usah dangu-dangu. Sing dangu. Jenengan urunan ora ikut campur. Ora melu urunan ngatur-ngatur. Salen niki kula minggah kan makian niki jam 3 kirang seperempat. Berarti kan mangke nek ngaji nek kedangun mangke salat asare dos pundi? Mboten napa-napa. Pinter jape kala-kala. Kebiasane nggih ngaten. Dados mangke cekapan jam pinten mangke? Jam pinten? Jam 5 sore. Berarti salat asare 5:30. Oh. Modele wong wadas. Mula saking pun menika kula panjenengan sedaya hari ini dipun ajak mengeti 1206 Hijriah niki kan biasa jadi orang beruntung. Beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang.
Sebab istiqomah kalau secara bahasa niku memang artine ajeg. Ajeg niku artine mboten wonten perubahan. Tapi kan urip niki harus benar-benar memperbaiki diri. Mula istiqomah arti ingkang secara tepat justru teng salate kula panjenengan sedaya nggih pun menika ingkang diwastani ihdinas siratal mustaqim. Wong sing istiqomah niku wong sing jejeg tur lurus anggen nglakoni ibadah. Mula Gusti Allah anggen ngendikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah nyiptakake jin lan manungsa ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti. Gusti menawi saben-saben mustaka ngrumangsani penciptaan awal tujuan menungso urip teng alam dunya niki kangge ibadah, mestine kathah menungso piyayi ingkang sami sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Rai ya Allah. Kula niki belajar dadi mantu ting temanggung. Tak pilih bahasa-bahasa sing paling alus. Wong kula niki wong Cilacap kasar ngapak-ngapak, Pak. Kula mon mangke niki antuke milih bahasa untuk ceramah teng wadah semriki. Saben-saben mustaka kan wis alus banget nih, Pak. Lho kok malah ketemu jenengan malah kepanggih rai niku. Mustaka niku sirah. Sirah cara mriki napa? Ndas subhanallah. Luwih kasar meneh. Isono rai gere ketamban ndas, Pak. Ya wis, aku tak manut bahasane wong wadas wetan. Ono rai ono ndas. Kalau saben-saben ndas. Garing guyu sampean ki. Loh, sarene kula ki nderek bahasane sampean. Kalau saben-saben piyayi ngrumangsani tujuan penciptaan awal manusa kagem ibadah teng alam dunya niki, mestine kathah manungsa ingkang sadar diri, sadar diri. Soale napa ana setan sing langkung sadar diri, berarti menawi kita mengingat ayatipun Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, berarti akeh menungso sing kudune sadar diri. Soalnya akhir-akhir ini setelah kita meniteni dan menengeri akeh menungso padha enggak sadar diri. Lupa diri, lupa daratan, uripe podo serampangan. Nembe dititipi bagus, gagah, cantik. Dititipi ngilmu, nembe sitik. Dititipi sugih, pangkate naik. Nanging uripe ngapunten podo sableng campur gendeng. Ngapun iku sableng campur gendeng, uripe podo gumude, podo gumagah, bahkan sing sugih pun pelit medit meditil bahil kucerin jelantir koyo pilku danil. Padahal menawi menungsa niki sadar kangge menghindarkan diri dari sifat kesombongan, ningkatake rasa wicaksana, bahkan jumbuhake rasa kamanungsan, amangka menungsa niki diperlukan life skill, personal self awareness. Kuwi basa asli Cilacap niku. Guyune aja ngece. Tak kei ngerti ra percaya ki basa asli Cilacap. Wis saiki tak tantang jenengan. Niki ngajine badhe ngangge basa Jawi, basa Indonesia napa basa Inggris? Basa Inggris. Nantang perkara. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God who created human being and teaches them language. Which has given grace so we can get together on the Wadas Wetan, our beloved.
May peace be always on the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who for life teaching and consistently progress Islam. May we belong to the followers to get syafaat fidini fidunya hatal akhirah. Nah, sampean amin-amin pirso artine mboten? Berhubung jenengan mboten pirso artine, basa Inggris kula ya mung-mungan. Dados niki basane campur sari mawon nggih, Bu. Life skill, keahlian hidup, personal self awareness, sadar diri. Sadar diri bahasa Indonesia. Tapi wadah setan nek wis ana basa rai karo endas. Berarti sadar diri cara wadah setan kuwi ngutek. Ngut. Lho sing matur dudu kula. Iku sing ngendikan malah Gusti Allah menungso kon padha akeh sadar diri, tapi menawi basane Gusti Allah nggih mboten ngutek. Bahasane Gusti Allah wal tangdur nafsumma qaddamat li ghadin, menungso niki nek tumindak mbok ya mikir dhisik ri rido ki mertuaku. Bener-bener iki sebelarene ki wis sesat banget iki. Malah ngarani rido mertuaku. Shalawat ala Nabi Muhammad. Menawi bahasanipun Gusti Allah wal tangdur nafsumma qaddamat li ghadin, menungsa niki ken sami sadar diri mikir dhisik nek arep tumindak li ghadin untuk hari besok nggih niku tenggene akhirat. Menawi bahasane kasih mangke urip ing donya tan wami aja demahan numpo panda eling tembe mbu rine glendung is mirip kaya mertuaku kan Bu. Kula kali belajar dalang-dalang sitik saking moro sepue kula. Ben ngenjing menawi moro sepule kula ngasto wayang, kula tak nyinden bojoku sing ngendangi. Nah, niki pun isono suling sundone barang niki Bu. Alhamdulillah. Lanjut mboten? Mbak Kasima, sakjane wingi niku kula pun daftar dangdut akademi teng Indosiar. Lek guyu aja ngece. Tenanan ki aku ngomong, wingi aku wis daftar dangdut akademi tapi teng Indosiar langsung ditolak, Pak. Biasanya langsung ditolak jare mbok nganti juara siji ngalah-ngalah no lasting ngono jare. Lanjut. Lanjute nek cara caping gunungane Kasima ngeten. Yo persiapan tarik nafas to, Bu. Wong urip ning donya bebasane mampir ngombe eling lan waspada nyambut gawe sak mesdine. Pun ada nih kepanggi. Oke, selamatan bareng-bareng ibu ge. Eh tanpa bondo awak sepi tanpa aji
ngelurut tanpa bala, menang tanpa gawe wirang, tawakal welas asih hakikate. Iya, makasih sodako tepuk tangannya Pak Sarmin. Nuwun sewu matur nuwun sangat. Niku asline lirik nadane niku nada caping gunung mbah. Tapi dalam ubah liriknya kersane ngemudak. Wah ya alhamdulillah. Cocok toh dadi mantune Kyai Usman Rito toh mbah. Alhamdulillah pun berkahi derek-derek belajar sinau. Langsung paringaken mawon niku saweran nggih kasima. Njek, sami-sami. Wingi jenengan do sami kon jalan kondangan teng mertuane kula? Pas mantenane kula? Matur nuwun, jarene kok ayu pas lagi mantenan. Yang kita wong niki kan boten dandan, boten macak bu. Nek wingi pas kula resepsi teng Menayu bulu mereka, kula macak dipacaki karo Kasima. Tepuk tangan dulu dong. Ya iya ta, posone mawon kula nanti telemulan punjul pak, kula posong go mantenan. Plus tambah manglingi mergo dipacaki karo saking Kasima make up. Sesuk nek jenengan kagungan hajat arep mantu monggo ngagem Kasima niku malah kula diparingi baju khusus pas mantenan wingi teng Kasima, tapi niki khusus saking Mbak Kasima kangge pengantin estri kang tahfidzul Quran niku gratis mboten bayar. Tepuk tangan meneh. Niki yo pinter to nek aku dadi tukang iklan ambasador pinter kula Bu. Mung panci kula mboten nerima ambasador-ambasadoran. Soale sakwetawis wontene gadah media sosial namung kangge nyapa-nyapa jamaah menawi teng online kemawon. Wingi jenengan mboten kon jalan teng ngene mertuane kula. Mboten soale jenengan mboten kula ulemi mboten diundang, soalnya menawi piyai wadas sak wadas kok diundang kabeh ya teng nggen kula malah ngentek-ngentekno malah repot. Guyonan-guyonan. Tiang kagungan hajat aja diniati golek bati. Halo. Halo. Tiang kagungan hajat diniataken ikramu dhaif. Napa niku ikramu dhaif? Mulyake tamu. Nek niate nggo golek bathi yo lebar hajatan stres. Enteke aku ora balik modal. Mula dinyatakan mulia ketamu kesane hajate berkah dunya akhiratipun Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 5 sore. Subhanallah. Berarti ngajine rong jam setengah. Berarti wong wadas ngeragas-ngeragas. Pak Lurah non sewu, niki kula pirsan niko antuke mriksani bayangannya kosong niki Pak Lurah ya. Lombotan sake colek caping gunungan besuarane indah banget sakasi mane. Niki pangapunten ingkang kata, Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh dua periode subhanallah. Dari senyumnya koyo kayane wis balik modal niki. Mboten apa-apa Pak Lurah. Kalau di dunia ini sekedik kalau tak bahas Pak Lurah ben Pak Lurah niku langkung teguh dan tegar. Ngeten niki Pak Lurah, namanya kehilangan niku ndak setiap orang mentalnya sama. Ternyata Pak Lurah biyen ketika Kanjeng Nabi badhe haji wada, Kanjeng Nabi niku tindak tenggene salah satu galing sahabat. Sahabat niku waung pun sepuh sangat, nanging bondone kathah sugih niku. Mbah sepuh nanging bandane kathah kagungan nadar. Ya Allah, kula nek kepanggih kali Kanjeng Nabi
kula niat badhe masraken sedaya bandane kula kagem Kanjeng Nabi. Tak pasrake kagem Kanjeng Nabi untuk syiar Islam. Niate nggih sae. Ternyata dereng kesempatan kepanggih malah Gusti Allah ngersakaken Kanjeng Nabi tindak langsung tenggene sahabat ingkang sepuh niku wau. Sehingga sahabat ingkang sepuh niki terus ngendikan, ya Allah man. Umure 18 tahun. Ngene iki rasane ya Allah. Langgar wis tuwa. Mlaku sedelo dengkule kenceng kempole mandeng. Bareng wis tuwa ngene iki ya Allah. Mangkat taring masjid ngujarku nembe puji-pujian teko rono malah wis rong rakaat. Sebabe mangkat jaman jebule ya Allah. Nganggo sarung angel tenan dinggo. Isane nganggo sarung angel dinggo. Lah wong anu katokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung, serimpung wae ya Allah. Ya Allah. Jenengan guyu ki guyu apa to, Bu? Mirip-mirip. Wingi kula ditantang kali bojone kula. Bojone kula ngucap, "Ayang Mbek." Biasa sing anten anyar. Jenengan kan pengantin lawas. Pengantin bodol, bodolan pengantin. Pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Krungu ayang ngembe pun jenengan mun geli lek mireng. Bojone kula ngucap, "Dik, jajal aku pengin weruh secara langsung swara mbah-mbah sepuh niku kepripun. Kula ditantang teng omah kon praktek ngono, jan kula praktek mboten kuat." Gak iso kula praktek swara mbah-mbah nang arepe bojone kula. Kenapa mboten saged? Anu ora dibayari soal itu. Tapi tak pikir yo, bojone kula niku wong paling sugih sak Indonesia. Kenapa bojone kula paling sugih sak Indonesia? Loh, tiap dinten iso nanggap kula. Loh, panitia nanggap kula nunggu pinten tahun? 2,5 tahun kawit tanggane meteng babar nganti meteng meneh. Loh, bojone kula iso nanggap kula dinten-dinten. Mong kula wingi kan praktek suara mbah-mbah ngaten niku kula mboten gadah daya, Pak. Tapi angger wong wis sepuh kan ngono kuwi. Sebab napa kok suarane mboten cethok? Wa man nu'amir hununaki sufil khalqi, wong didawake ngumure dikurangi nikmate. Nah, yang ngono kuwi mumpung. Wingi aku kuwi perintah karo Mbah Putri. Nyambel terasi sing terasine dibakar. Bareng rampung gone nyambel terasi. Sepuleh sasine disambel ditawake karo aku. Pak Ki, jare mangan karo sambel. Ana mangan sak penake, Mbah. Bareng aku mangan setengah piring tamul-tamul. Aku ngomong karo bojoku. Biyunge. Gedene nggone nyambel rasane ora kaya wingi. Iki kok sambole rasane pahit, mampune sengir. Aku curiga mripatmu kuwi kan wis rebeng. Ora genah ora cedhong kon deleng. Kae ngarep pawon ge cokan go ngising nang kucing. Jajal diciliki kan rano sarae. Bareng diciliki bojoku ngucap, "Ya Allah. Kedeneng terasine si utuh." Lah mau sing tak sambel bakaran apa? Pantesan rasane pahit mambu sengir. Jebul aku disambel latahi kucing. Ora masalah mangane wis entek kakeh. Mula ya Rasulullah, mergo jenengan pun rawuh teng mriki. Lah nyampe kakeh nazare kula. Kula kepingin bandane kula kabeh kula pasrahaken teng jenengan. Menawi Kanjeng Nabi sipate kados mumpuni,
dipasai bondo sak katakare jelas tak tampi dong bu, kesempatan longko. Tapi kalau kita cerita Kanjeng Nabi berulang kali juga kita jatuh cinta kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mangsuli, "Gampun ngatem to, Mbah. Senajan jenengan pun kagungan nadhar kados niku nggih, menawi bondone jenengan diparingaken kula, kula niki sanes ahli waris jenengan. Jenengan kagungan putra mboten. Duwe anak wedok mung siji-sijine dhewe. Tapi wingi nembe payu entuk mbulu kono temanggu." Jenenge wong wedok dibojo nang wong lanang ya melu sing lanang. Mula kula bingung bandane areng kula prasraken teng sinten. Lah garwane jenengan teng pundi? Garwane kula. Jebule mung tiru-tiru sara mbamba melu keselambene. Ya kepablasan. Bojone kula. Bojone kula wis ora gelem bali. Loh, garwane jenengan teng pundi? Mpun terlanjur teng Sukabumi. Ya Allah, garwane jenengan pun sedo, Mbah. Nah inggih, basane kula pun kadung teng Sukabumi. Wis wegah dikeloni kula mari. Nggih ngeten, Mbah. Senajan garwane jenengan pun sedo wafat, tetep jenengan suami kedah nafakoi istrine jenengan. Lha wis ning alam kubur kok dinafakoi. Nggih, nafakoe suami kepada almarhumah istrinya adalah setiap suami bersedekah diatasnamakan almarhumah istrinya. Ngaten Pak Lurah. Ben Pak Lurah rada lega. Niki kadose nyawang kula kengetan kali garwane terus niki. Jadi enggak enak. Anu Pak Lurah badhe garwa malih napa mboten? Sale wau kula pun critane kali Rama Kyai Haji Agus Ahmad Yani. Wingi Pak Lurah niku pas ditembusi surat izin saking panitia, Pak Lurah niku awake ra dinggigil. Ditangleti kali Pak Kadus. "Pak, ya Allah. Jenengan ditinggal garwa kok malah mriyang. Meniki nginjing wadah sonten hajat ageng nanggap Mbak Mumpuni. Monggo tak antar teng rumah sakit." "Ora usah digonyang rumah sakit." "Nggih sampun, tak tumbaske obat teng apotek." Pak Lurah jawab, "Obate aku ora ana ning apotek." Jebule Pak Lurah duduk kempling. Ternyata Pak Lurah nafkah suami terhadap almarhumah istrinya adalah setiap bersedekah di atas namakan almarhumah istrinya. Berarti saking keterangan teng kitab Hilyatul Auliya niku cerita mangkene iki. Suami istri kan tadinya hubungannya ajnabi, hubungan wong liya. Ternyata ketika istrinya sudah almarhumah saja, suami kan mengatasnamakan sodako atas nama istrinya. Berarti kan barokah sodako niku nyambung. Padahal niku hubungan suami istri loh. Lho apa malah kok ana anak yang birul walidain yang sepengpun sedo tetap ngontenaken kenduri sodako atas nama orang tuanya. Yuk jelas masuk tenggene ahli kubur tenggene alam barzah. Nyatane niku keterangan teng kitab Hilyatul Auliya, hubungan suami istri saja sedekah ken di atas namakan almarhumah istrinya. Pramila mumpung tenggene sasi Muharram menika kula panjenengan sedaya sami kathah-kathah lampahi sedekah, kathah-kathah maos selawat napa malih ngepasi niki dinten Asyura.
tenggene i anatu talibin dijelasaken sapa wonge poso ana ing tanggal sedasa Muharram kanthi iman sing sak temene amangka ganjaraning pahala kaya dene lunga haji kaping 10 ewu alhamdulillah. Anje onten sing sami poso niki. Masya Allah, mugi-mugi ngantos maghrib niki nggih Bu nggih. Antuke poso pun kali wingi tanggal setunggal. Subhanallah. Kula wingi pas tanggal setunggal Muharram poso, lajeng niki tanggal 9 kali tanggal 11 Muharram niku sakjane badhe poso, tapi kula nyuwun ijin ring kali bojone kula. Lungke bagi Anda yang masih punya suami, istri badhe nglakoni poso sunah, ngkodok puasa Ramadan, niku pamit dhisik karo bojo lanang. Harus pamit niku. Kenapa lho, tanggung jawab istri kan golek ridho suami. Sampai-sampai istri salihah niku bukan istri yang hafal Quran tahfidzoh mboten, ataupun seorang istri salihah niku dudu sing pinter ngaji, tapi ternyata istri salihah adalah istri sing manut karo seorang suami babagan kesaenan. Pramila ketika istri mau poso niku ya kudu pamit dhisik. Mbok ternyata jenengan poso mboten pamit bapak isuk-isuk ngerasa ake dahar pagi ngono yusartinah ini ngarep dewe salah pahaman. Mula disebut tirakatnya istri, riyadhahnya seorang perempuan adalah ketika seorang istri bersabar atas suaminya. Bersabar sing kepripun, salah satu sabar sing dadosaken tirakatnya seorang istri ketika suaminya bekerja kok ternyata pendapatane angsal sithik, atau suami tesik mencari maisyah pekerjaan dereng pikantuk antuke kerja, istrinya kok tetep ngladeni ning kanthi sabar. Lek ngladeni kali senyum niku namanya tirakatnya istri sabar atas suaminya. Karena maaf ngapunten, hari ini lapangan pekerjaan begitu sulit, matos ekonomi hari ini begitu susah, saingane begitu ketat. Hari ini ne ono wong wedok tiang istri kok luwi pinter lek golek rejeki nafkah ketimbang seorang suami, jangan disebut istri niku golek nafkah. Karena maaf ngapunten, sak pinter-pintere wong wedok golek duit itu bukan nafkah. Kok ternyata wong wedok nyombongake pendapatannya lebih banyak ketimbang suaminya. Jur, pendapatan istri nge mencukupi kebutuhan keluarga, maka mboten nonton cukupe. Kenapa mboten nonton cukupe? Karena itu bukan nafkah. Mesti kerasane kurang mawon. Kenapa begitu? Karena nafkah tetap dari seorang suami. Ningat pun tanpa, walaupun seorang suami sedinten nafkah mung hasilnya 80.000, tapi kok halal bersih toyib, maka walaupun 80.000 kersane gusel tetap sakit nyukupi kebutuhan keluarga. Pinten karo wedok sing golek, wong wedok kok golek rezeki golek duit, walaupun gajinya lebih banyak ketimbang suaminya, raose niku kurang mawon. Napa malah kok diimbangi wong wedok golek kerjonan ga pendapatane lebih akeh, jur disarengi sombong karo wong lanang. Kadang-kadang kan nonton dume wong wedok iso kerja nyambut gawe, wong lanang ditawani manganing sing lantuk enawani sing wedok kasar. Suki-suki karo sing lanang ucap mangan ora mangan mangan telung kata tapi nusuk banget teng ati. Nggih, Pak, nggih. Nawani sih nawani, tapi kalau ndelik mangan. Ngono tok niku. Gawe atine wong lanang tersinggung, bahkan merasa bener-bener wong lanang niku ora rido, niku nun sewu mboten saged diwastani sabar. Sabare niku ketika wong wedok ngladeni tapi tetep nganggi senyum. Dados nggih, lek nawani sing alus, ayang embet. Embet tadi ngersakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk?
susu. Perasaan selama aku dadi pengantin anyar durung ana telung wulan, aku lek nawani badhe ngunjuk kopi napa teh. Lah kok niki kopi napa susu? Oh iya. Jenengan niku langkung pengalaman, Bu. Ya wis aku tak manut karo sing pengalaman. Badhe ngunjuk kopi napa ngunjuk? Kan bapaknya mesti milih saiki. Kopi neng dhisik ya kena. Susu neng kok mangko bengi. Susu kental manis Indomie legi. Pun nalani unjukan, antun nalani daharan. Ayang embek. Embek badhe ngersakaken dahar napa? Niki ibu namung nyayur tahu kali pupuk. Kan bapaknya milih saiki. Pupuk neng dhisik ya kena. Tempe neng kok mangko bengi. Lha aku kan manut jenengan. Nawani, tapi kan pakai senyum. Niku disebut sabar atas seorang suami yang masih mencari pekerjaan, maka menjadikan satu tirakat riyadhahnya istri dumateng Gusti. Mula Pak Lurah, mboten napa-napa, sakniki tesi piyambakan, berarti nyuci-nyuci piyambak napa dicuciin. Nyuci piyambak, mergo putri mbajeng alhamdulillah sampun rumah tangganan. Putri nomor kali sawek KKN teng Magelang, pantesan ya Allah ngucek piyambak Pak Lurah. Subhanallah, diki sing disewun engge Mbak, alhamdulillah ingkang wayah menika. Subhanallah ya Allah. Derek seneng Mbah saged ngomong ingkang wayah. Jaman sakniki modele ngaten, sing mana anake sing momong bae. Nah, tapi ngapunten Mbah, jangan salah paham. Tidak ada kewajiban seorang Mbah momong putu. Sinten Mbah mboten remen kali cucu, kabeh Mbah niku remen kali wayahe, betul. Malah kadang-kadang remen tresnane niku ngungkuli tresnane wong tua karo anak biasane. Cuma nafkah niku tetep antara orang tua kepada putrane. Tapi menawi ana Mbah kok maringi nafkah karo putune, niku sanes nafkah tapi sudah terbilang sedekah. Karena Mbah niku ndak ada kewajiban ngasih nafkah. Yang kewajiban ngasih nafkah adalah orang tua terhadap anaknya. Mula ora ana kewajiban Mbah momong putu. Apa malih teng salah satu kitab dijelaskan, nganti seorang anak maksum bae ken momong putu nganti ninggalaken salat jamaah. Sing kudune Mbah sepuh kudune wayahe jamiahan ora mangkat jamiahan gara-gara momong putune, maka sang anak sudah bisa dicap anak durhaka. Ibune terus ngluthik sebelah kuwi rungokno. Kula ulang radi kesupen iki teng kitab napa mun kula sinauni. Mbah niku ndak ada kewajiban nafkah karo putu. Nganti seorang anak meksa mbahnya ken momong putune, sampai mbahnya sing kudune salat jamaah dadi ora salat jamaah, sing kudune jamiahan mangkat yasinan dadi ora mangkat, sampai salatnya pun kadang-kadang kepikiran nembe takbir, ya Allah, setengah siji kok ki putu durung balik ngomah. Maka sang anak sudah bisa dicap anak durhaka. Kecuali tanpa disuruh, tanpa diperintah, seorang mbah menika kepingin momong putu, monggo. Sing penting tidak mengganggu jam wayahe ibadah. Sebab wong sepuh niku kan kun parian wala takun pakisan. Ini basa Arab niku Pak. Ora percaya jenengan. Kun dadiyo siro parian ngilmu ning pari. Pari niku semakin tua, kudu semakin tumungkul. Wayahipun pun sepuh, niku wayahe kagem ibadah. Lo kok momong putu? Kan nitip mumpuni, nitip. Nitip niku gede-gede nih seminggu ki nitip.
Lho nitip kawit bayi abang sampai brengosen. Kuwi dudu nitip tapi numpang urip. Dados namanya wong to ya kudu ngerti batasan. Mesake pun sapumut tapi mugi-mugi Mbah pun paringi sehat panjang yuswa. Saged menangi putu padha dados lare saling-salihah. Tetap getol angin ibadah Allahumma. Allahumma. Lanjut. Sampai jam 5 sore. Sholat asar 5:30. Mekat banget sampean. Dan mudah sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Mula Muharram niki mumpung tesi dipari kesempatan kesupen boten poso dinten Asyura nginjing poso tanggal 11 nggih boten napa-napa. Oh niate mulya ke sasi Muharram boten mesti wong karena wingi radi kesupen ana udzur utawi ana halangan monggo tetep mulyake ora ketang sedina rong dina nderek poso Muharram boten napa-napa. Saleh jare kitab Yanatu Talibin dipun jelasaken fi yaumi asyura asrun tatasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsali silzur aliman ujat tahil roksal yatim mimsah tasodak wagtasil. Nyambut gawe, nyambut gawe. Salli wa salim tadi menang fi yaumi asyura asrun tatatil bi hasna tadi walaha fadlun nukil sumsali silzur aliman ujat tahil roksal yatim mimsah tasodak wagtasil sepila mali salli wa salim ta iman ala mada salli wa salim ta iman ala bareng disawer munine tambah banter nggih Pak nggih sawer meneh didelok dhisik lek nyawer piro kelas aku nyawer 100 ya ora pantes wong gaji Pak Lurah sak bulan karo amplopku sepanggung begede amplopku sallu ala nabi Muhammad liku mangkene iki penjelasan teng kitab I'anatu Thalibin beberapa ngamaliah tenggene sasi Muharram. Mumpung tesi teng sasi Muharram, kalau semanten Kanjeng Nabi pun pernah dawuh bilih salah sumangkuna anu ngajeni nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon tok aku. Kis mulai serius iki. Apa meneh alisaku nyeleng kirut ngene iki. Serius banget iki. Bu, Kanjeng Nabi dawakan salasum mangkuna fihi hasabahumlahu hisabai yathira wa adkholahul jannah birohmatihi. Jenabi ngendika akan ada tiga golongan menungso ingkang ketika teng akhirat dipun hisab ngangge hisaban sing gampil tur kepenak. Wa adkholahul jannah kemudian dilebetakan teng swarga birohmatihi kelawan welas asih Gusti. Pak operator sound system kula nyuwun bantuan ekhone diicalaken sekedhik. Soale niki ngawase badhe ngantos jam 5 sore. Kula niki suarane dasare ngeten iki Pak serak. Serak-serak berserakan. Dados nek ngangge ekhone niku malah mboten patoso jelas. Nah niki malah asli suarane mumpuni, betul. Laras niki sound systemnya dari audio apa niki? Dalam BBM, bahan bakar minyak.
BBM audio luar biasa niki pun kolaborasi kali Kasima, alhamdulillah pun matuk gatuk, tepuk tangan dulu dong buat BBM audio. Nah nek niki kan cetho alhamdulillah, nek saya kados niki berarti panitia pun bayar lunas niki koyo kayane niki. Muga-muga berkah tambah laris. Allahumma. Tekan apa miki ya lali aku, Pak? Kok laris? Iya. Tigang golongan menungso ingkang mlebet swarga kanthi rahmate Gusti Allah dihisab ngangge hisaban sing kepenak niku sing dos pundi? Duh Kanjeng Nabi sapa tanglet. Kanjeng Nabi njur ngendikaaken tiga golongan menungso ingkang lek mlebet swarga kampil dihisabe njur pake rahmate Gusti Allah. Yang pertama tukti man haromaka. Saya ulang. Tukti man haromaka. Memberi kepada orang yang gak pernah memberi. Maringi karo wong sing ora pernah maringi. Ngapunten maringi cara mriki napa? Nek Cilacap niku basa ngokone maringi niku aweh. Cara mriki? Ngawai. Si. Nek ngawai, niku berarti kegiatan orang sedang memberi, namanya ngawai. Nek coro Cilacap, asal kata dari aweh, pekerjaannya disebut ngawai. Sing diparingi, diberi niku, diwai. Nek coro mriki diberi niku napa? Di? Gila kok pada. Pantesan aku jodoh karo wong Temanggung. Diwei. Diwei. Oh. Ngewei. Oh. Ngewei apa ngekei? Sami. Ngewei karo ngekei niku sami mawon. Biasane jenengan ngageme ngewei apa ngekei? Maringi, yo kuwi basa aluse to Bu. Niki lagi basa asal saka bahasane. Ya wis lah nganggo basa Indonesia mawon. Wong maringi karo sing ora pernah maringi kan angel, Bu. Kenapa angel? Rata-rata menungsa napa mali piyayi jawi mriki. Kita maringi pantese kan maringi balik. Namanya cara basa ilmiah simbiosis mutualisme, saling menguntungkan. Lo jual gue beli. Wong aweh paling pantes yo maringi balik. Tapi ternyata kok menawi jenengan kepingin mlebet swarga pake rahmat welas asih Gusti Allah dihisab dengan hisaban sing kepenak, maringi karo wong sing ora pernah maringi. Sedangkan hukum wong seneng maringi rasah mawi pamrih wong Gusti Allah niku maha sing kagungan ganjaran. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sedekah teng dalan sing diridani Allah kaya dene nandur wiji siji tukule pitu. Nandur wiji siji tukule. Setiap tangkai mangkit cabangi satus. Satus ping pitu sama dengan pitung atus. Tesi ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu lima yasha. Allah nambah jumlah pahala. Kanggo wong-wong sing senang aweh. Alhamdulillah. Lah maringi karo wong sing ora pernah maringi. Kan abot banget Bu. Aku-aku dewe. Nek maringi kok sing maringi ora maringi balik. Buatin aku ya Allah. Dadi menungso kok senenge mung nampani tok. Bangeten ora ana pengertiane blas. Mbok ya di bales ke karo godhogan jendal apa. Niki umume pemikirane menungso. Tapi jenabim pun maringi contoh biyen kan. Anu, ngajin nganti jam 5 sore kan. Ya mung takon tok aku.
Kanjeng Nabi punya kegiatan dulang tahun dulang. Nyuapin. Cara mriki? Sami nggih, iki padha meneh bahasane. Pantesan jodoh karo temanggung. Ketika Kanjeng Nabi punya kegiatan dulangi wong, ning sing didulangi jebule sengit banget karo Kanjeng Nabi. Sengit cara mriki napa? Ih, sami meneh. Saking sengite niku wong sing didulangi marang Kanjeng Nabi, saben-saben Kanjeng Nabi ndulangi, piyambake ngolo-olo Kanjeng Nabi. Loh, kenapa kok ngolo-olo Kanjeng Nabi? Piyambake enggak pirsa. Sing ndulangi piyambake niku Kanjeng Nabi. Ternyata sing didulangi ngapunten, sukune lumpuh, netra socane niku buta. Buta cara mriki napa? Sabar, boleh ngucap picek kok jo kasar banget bu. Karena ndelik karena mumpuni. Picek, iya yang ngerti sabar. Sukune lumpuh, netrane picek. Sedangkan dheweke didulangi ra ngerti nih bu. Sing dulangi niku adalah Kanjeng Nabi. Padahal selama jenabi dulangi, selama itulah dheweke niku ngololo Kanjeng Nabi. Lek ngucap ngene, Muhammad bocah enom kok kagen pola. Bocah nembe wingi sore menyak blek lancung ya ra gebeng. Dadakan bocah ngomongi wong tuwa. Sampai ngerti Muhammad, ngertos Mbah, padahal sing dulangi niku malah Kanjeng Nabi. Ning tetep Kanjeng Nabi niku was asli luar biasa. Sampai-sampai satu ketika niku Mbah Sepu ingkang lumpuh metrane buta picek niku sariawan. Lek sariawan niku jumlahe 7,5 wis untune ompong sariawan. Tetep Kanjeng Nabi lek ndulangi niku malah kali dimamahaken. Dimamahaken niku dikunyahaken, Bu. Bareng dimamahaken pun lembut didulangaken karo mbah-mbah sepuh niku. Saking aluse Kanjeng Nabi. Pramila satu ketika Kanjeng Nabi sedo wafat dipun terasaken perjuangane kalian Sayyidina Abu Bakar dengan cara kegiatan kebiasane Kanjeng Nabi dilanjutaken tentang Sayyidina Abu Bakar. Jebule Sayyidina Abu Bakar mau nerakuat. Sampai-sampai pas dulangi pertama karo mbah-mbah sepuh sing sengit karo Kanjeng Nabi sing didulangi ngucap. Kaya-kayane iki sing dulangi dudu wong sing biasane iki. Dulangi kok kasar nemen. Ngasih panas mungah-mungah lebok na cangkem. Sapa sampean? Kula nggih sing biasa ndulangi jenengan. Ora. Sing ndulangi aku ra kasar ngene iki. Lan ndulang kok sendoke sampe telak ngene iki. Salek Sayyidina Abu Bakar kali gemes lek ndulangi, Bu. Ora gemes piye wong Sayyidina Abu Bakar mbuatin wong ngene iki kok ya Allah. Wis ditresnani nang pengek nang nabine kula, panutane kula. Dadi lek ndulangi sak telak-telake sendoke mlebu kabeh. Akhire Sayyidina Abu Bakar terus ngendikan, "Nggih. Panci kula niki nembe pertama ndulangi sampean. Kula gemes ndulangi sampean. Ternyata nabine kula, pimpinane kula, Kanjeng Nabi kok ya sabar ndulangi jenengan. Ngapunten, wisane niki kula ndulangi jenengan karena Kanjeng Nabi nembe mon sedo." Jeneng Nabi niku nembe mon wafat, wong sing paling disengit karo jenengan nikulah ingkang selama niki ndulangi sampean. Kok jenengan yo tega-tegane sampai memprovokasi sakake-ake wong ben ora padha manut karo Kanjeng Nabi, ben ora nyembah karo Gusti Allah. Saiki tak paringi pirsa, sing ndulangi sampean adalah Muhammad sing disengit karo sampean. Akhire mbah-mbah kuwi wong nangis ngguguk, nangis sak dadi-dadine. Lek nangis niku ternyata yo isin yo merasa bersalah. Ternyata Kanjeng Nabi niku lek welas asih kali sedaya makhluk bener-bener dipun pas wastani kekasih Gusti Allah mergo sampun paring contoh secara langsung pengin mlebet swarga sareng kali Kanjeng Nabi pakai hisaban sing kepenak plus dirahmati Gusti Allah tukti man haromaka aweh karo wong sing gak pernah aweh maringi karo wong sing gak pernah maringi. Mula dibelajaraken teng gene bulan Muharram niki maringi karo anak yatim. Yatime gak pernah maringi jenengan.
tapi jenengan tetap welas asik karo anak yatim, maka kami harap kalau teng bulan Muharram, Bu. Halo. Yang belakang sana, assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, kebahagiaan snack mboten? Orang kebahagiaan snack. Mula melu urunan. Sebelah kanan kula cek, assalamualaikum. Salin jenengan niki sing ketutupan saka masjid, Bu. Nek ketutupan kan nek ngantuk ora konangan. Langgeng ngantuk sinik mata pikir nangger ngantukan kebangetan. Gedang kludruk godongi sengkleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kludruk dipangan uler. Wong ngantuk mangap karo. Pun apal sampean jebule. Bu. Bu. Sasi Muharram maringi karo anak yatim. Ngapunten sing kita suwun nggih ya, jangan ada anak yatim, jangan ada anak piatu, jangan ada anak yatim piatu. Tapi ngapunten, Pak. Menawi anak ditinggal sedo bapak, ibunya niku bisa jadi ibu plus jadi bapak. Mula nek rondo niku Masya Allah. Ora kuat ki mesti dikuat-kuatno. Kanggo napa? Ngempani anak yatim. Dawa gas LPG kuat dandane gendeng bocor pinter menek klopo bisa nganti kesamber mbledek wis urip. Iku rondo. Tapi benten karo dudo. Anak kok ditinggal sedo teng ibuke, masyaallah. Omah kaya kapal pecah. Bocah umbelen kabeh. Niku pun hukum alam niku. Alasane bapak ora ngurus anak jare mergo golek maisha kerja. Nek kerja tenanan alhamdulillah, langgar golek bocah meneh. Yen golek bocah meneh ndak apa-apa. Cuma mapak ngapunten ingkang kathah. Anggere bocah wedok sing digolek meneh ibu tirine melas asih karo anak tiri ndak masalah. Langgar ora welas asih. Mesake anak tirine nyuci-nyuci dhewek karo sentaki karo ibu tiri kan persis kayak drama nang Indosiar karo ngucek baju nembang ibu tiri hanya cinta aku pada mula maaf ngapunten menawi Pak Lurah badhe matos jodoh matos mele ngimonggo Pak Lurah mboten masalah. Panci nek wong wedok niku setianya luar biasa. Karena wong wedok niku paham suami niku adalah keramat gandul. Keramate wong lanang go gandulan wong wedok dunyo akhirate. Mula nek teng pondok-pondok pesantren mbah yai kok kapundhut rumiyin mesti bunyai niku mboten garwa malih. Karena nopo kepingine nderei barokahipun seorang suami walaupun senajan wonten ing alam barzah nggih. Mboten napa-napa Bu, lare nangis nggih. Wajare ngaten niku mboten masalah nggih. Lare nggih ngaten. Sing penting nek ana bocah nangis teng tengah-tengah pengawasan, tonggo tepale ora usah miliku campur. Ngono bayi nangis tanggane ngucap bocah rewet. Kan ngaji. Ibu melu rewel. Neng Masya Allah, kula niku meniteni dan menengeri Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Camat. Ternyata memang plat kedu, plat AA, niku adabnya luar biasa. Kula niku mboten nate sumerep teng pengaosan lokasi transit Bunyai, lare pating seruntul Melayu niku mboten nonton. Saestu niku Pak, wonteng pengajian kados niki panggung niku steril. Biasanya teng pundi-pundi, namanya ngaji niku. Lare podo pating pelayan pating pecicil. Teng arep panggung niku. Ngapa melih teng lokasi transit? Ono daharan niku teng klosot niku diuncali, di loncati karo lare-lare. Tapi nek teng plat kedu niku ono sapa Purworejo daerah Magelang Temanggung Masya Allah. Memang panci adab santri nek kental tepuk tangan rumiyin. Sampai makin ini ku lari nangis, langsung dibingkem nang mae.
malah bocah diciwiti menang menang. Lah sampai belan iki bocah sak menten kan lagi pecicil-pecicilan ini. Yuk lungguh yuk manis buat matang tis kaya tutup mereka ini. Niki nek sak lainnya tang plat kedu. Wah lek pelayo niki lapangan sak menteng kare melayu mana melayu ngiri. Usangil banget diomongi. Berarti niki lari kan derek tiang sepue. Tandurannya tiang sepue adab santirnya kendel. Sak duria putrane pun yon derek kaparingan berkah. Tepuk tangan dulu dong. Mula pas kula disuwun karo Pak Kiai Haji Usman Ridho niku beliau ngendikan anak lanange kula tesi teng Tegal Rejo dados santrinipun Mbah Hudori. Kula mboten pikir panjang wis ayo bres mawon Kiai. Karena kula niki Cilacap bukan wong Cilacap lan duwe anggah unggul niku mboten, tapi sing tak padosi barokahipun ngeniku santrinipun Mbah Hudori. Kula ngalah barokah teng mriku, Pak. Sehingga ya wis niki mumpung santri Mbah Hudori, aku yo urung pernah weruh wonge kaya ngopo kuwi sing jeneng Mas Fitroh niku. Dados Pak Yai Usman niku antuke ngendikan nggih, santun sangat niku. Bisane kula njur sakjane nggih kata Pak sing lamar kula. Kula niki kaya sepur sing ngantri akeh, Pak. Kula niki soleh alumni Prawan Tua soleh, Pak. 18 tahun kula keris mepet banget kula, Pak. Prawan mepet niku wekdal niku posisi kula. Wekdal niku nun sewu calone kula niku njur langsung diutus kalian bapa nggih pun menika Pak Kyai Usman Ridho supados tindak teng ngene gubu kula Cilacap. Lah bojone kula pancen ngucap ngeten niki wekdal niku tesi dados calonan kula nggih dereng mengiyakan karena beliau ngendikan ngeten. Nun sewu Mbak Mumpuni, ngundangi Mbak Mumpuni. An dalem menika Bapak nggih nderek berjuang teng Temanggung sareng karih kiai-kiai. Tapi kula niki santrinipun Mbah Hudori menawi saged ngenjang kok wonten santri ingkang nderekaken Mbah Hudori ngaos teng gubuke kula. Kula anggen damel gubuk supados teng daerah Temanggung utawi Magelang. Dari beliau ngendikan begitu saya paham. Oh, berarti beliau kepingin berjuangnya teng daerah Temanggung lan Magelang. Napa jawabane kula? Nggih, melalui panjenengan prinsipe ngatelan pun dawuh saking punyai. Nggih, kawanan kula teng Temanggung. Malah dheweke njur keweden. Batine ana wong wedok kok lanang teng perkara. Loh, soalnya kula pun 18 tahun Pak, pun mepet Pak. Kula yo ora ngerti piyambake sifate dos pundi dan lain sebagainya. Sing penting kula mikire namung kula ngalah barokah saking santrinipun Mbah Hudori. Kula namung ngaten niku niate alhamdulillah jebule malah anu banget. Pun jam pinten. Saniki jam pinten? Jam 3. Ya Allah ki matane aku ora picek ya Bu ya. Takoni bener-bener kaya ngapusi karo tanggone dhek. Jam 4 lewih 7 menit, guys. Insyaallah niki pun cukup nggih, Bu nggih. Dereng nanggap dhewe. Saleh nuwun sewu, jujur niki kula dereng sempat istirahat. Kula mangke niki pun izin kali bojone kula tak nguntal bodrek ngono nggih, Pak. Jane bojone kula pun nglarang sangat kula mboten pareng ngombe bodrek tapi ngapunten ingkang kathah. Oh dalu kula saking Brebes dugi Nayu niku jam 9:30 subuh pagi. Dados kula niku dereng sempat istirahat. Wingi kula ngaji teng Tegal panas bentar niku 40 derajat Celcius, Pak. Coklat niku meleleh, Pak, Bu. Saya itu saking bentere, kula niku nggih mboten kiat panase kula nyun kipasan nginon, malah kipase mubenge aurane ora panas, Pak. Sing akhire kula dugi Menayu jam 9:30 subuh, cek lenggan sekedap kali moro sepuh, ngantos dumugi subuh ngemek banyu kula gigil mangkene iki. Subhanallah, untung wis ndek bojo Pak dadi anget beda swasan. Rabi guys, rabi. Maka alhamdulillah kula
derek nepangaken kulo tonggo anyare panjenengan. Dados kulo kathah lepatipun lan kathah kirang anggah ungguhe basa, kirange terap sila anggah ungguh tata krama nggih. Saestu nyuwun pangapunten sale nembe belajar dadi mantu ning menayu. Dados nggih menawi lepat lan kathah kirange basa nyuwun ageng pangapunten nggih Bu nggih. Pun bimbing dalam dipunaraken, inilah kami warga Wadas Wetan. Tepuk tangan dulu dong kangge panitianya luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Nah, sing amine banter ketara utangnya akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Yang hadir temriki kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuso, umur ingkang barokah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuso kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Yang tengah jangan buru-buru kondur Ibu. Saya harap yang tertib saja. Yang pertama, piyayi kedu memang sae-sae akhlake, napa malih warga masyarakat Wadas Wetan. Tapi ngapunten ingkang kata kita saling waspada, jangan keburu kondur, tertib saja Ibu. Karena ngapunten jaga barang bawaan Anda masing-masing sak menten kate piyayi kula suwun ingkang tertib, aman, kersane kondusif. Ngaten nggih Bu nggih. Maka kula suwun ampun kondur min sareng kali kula doa samangke pun imami kalian Mbah Yai. Ngapunten kula mboten mantun mimpin doa, kula ngalah barokah tabarukan. Lanyun barokah doa saking para masyayikh wonten ing tata Wadas Wetan. Sumangga saking kula Pak Camat terima kasih hadir kanthi langsung Bapak Haji Nugroho, Pak Kapolsek matur manun sanget, Pak AKP Pandar Ramil matur nuwun, Pak Lurah terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Romo Yai Mbah Yai matur manun sanget rawuhipun tansah amberkahi pangasan dinten menika. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma.